Nuhun Mas Fajar, Mas Danang, Mas Subar. Alhamdulillah. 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 Nggih, biasanya nggih seneng mepet toh. Alhamdulillah. Kula nuwun Mas Wisnu. Iya, kenane? Kula nuwun Mas Heri. Ambil sok ngoten niku. Sugeng Kanjeng. Nggih toh? Oh. Kanjeng, sehat Kanjeng. Nggih, kapan-kapan nggih anu nggih. Monggo. Nggih, Kanjeng matur nuwun Mas Gilang. Minggah ya. Nggih. Monggo Kanjeng Is. Niki nembe ajeng. Jajan nang Kanjeng Is. Nggih, kanjengnya sange mami. Enteni mami yang Mbak. Saya full diet. Nyekal di helm. Ampun, makanan ampun. Sampun, sampun. Inilah ayahan dalam grebek besar kalian Romo Mariono, kalian Mas Rio lan Mas Penewu. Wonten ing dalem Mangkubumen. Kula nuwun. Ngopi lo Pak Asok. Kula nuwun. Permain mawon. Kula nuwun. Monggo. Nggih. Halo, Jo. Sehat toh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Romo. Seprapat. Wah, Garuda apa? Ajeng kula hampiri lho Mas Teguh wau. Wah, Mas Heri kok meneng ngopi ya? Istimewa nih. Wah, tetep Sugeng. Jakarta. Mas Wis. Nara kontra rata. Oke, sekedap tak salim Rin.